Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangi turu disuguhi pemandangan kaya ngene iki, nyangati merasane bunga nyang mata seger lur. Lah iki endak-endak nyang ngetan omah, ngendaki pari jebule wis padha kuning lur. Lah kae bature salok ya wis padha ngarit. Nek urip eneng desa ki jedul, sik disawang sawah. Jedul sik disawang ya kebon ijon-ijon ngene iki lur. Dadi ora kaya wong Jakarta ndelok ijon-ijon kaya ngene harus bayar mahal, lungane adoh macet-macetan. Dadi disyukuri lur, enake ya enek ora enake lur, tapi sing genah nyangati tentrem nek nyawang kaya ngene iki lur. Butuh refreshing, deng butuh healing, deng butuh penyegaran mata dan pikiran. Monggo budal mawon tengetan griya kula, dijamin insyaallah nyang mata seger, nyang ati ayem. Tapi aja sing masalah utang, beda urusan nek iki sing masalah pekerjaan, maksudnya kesel capek ngono kae. Wis tekan ngomas ki bae arep masak kacang iki lur, ki moko sawah oleh-oleh kacang karo godhong telo. Godhong telo ki sing mrambet ngono kae lur. Lah iki langsung dipidili kacange, ngono terus dikumbah resik, lanjut dipidili godhonge telo didewekne ya lur. Godhonge karo apa ku jenenge papae ngono kae. Mungkin empuke gen iso bareng. Lah mari ngono langsung ya dicuci. Salah satu enak-enak desa lur, sayuran ora tuku, iso medhel turut sawah, iso ulur dhewe. Dan enek kota nek ora tuku kok ngendi. Lah wis langsung wae kacange digodhog sik. Nek wis empuk diangkat sik langsung banjur napa kuwi godhonge telo mau mungkin dicampur dadi ora sip, dadi didewek-dewekne ya lur. Godhoge kacang ora sampuk-empuk rada mogol-mogol ngono kae dadi kena rasane lur. Lah iki dilebokne kayak iki mau apa papai sik terus langsung godhonge anu telo ya lur. Mari wis mateng wayahe maem iki tak kei sambel kacang lur. Kempun lur monggo ki maem selak keluwen kok sawah dadi luwe lur. Dadi makme kaya ngene wis seger. Nggih, sampun lur, see you.